paling mainnya kelas-kelas beber kelosok cah cilik-cilik jenpeh rak kosok salak-salak ini yang milap yuk nanti gunung baris tunggu Adrian yo. Wow, saya kena jadi BPJS, buri kira. Aree biru, saya jadi BPJS. Oh, oh, ini rambut sirap. Kanggo mantane Mas Faisal tulung lagi. Ojo merjuang neng kono Mas Faisal lebih penting. Yo, singkain kene ra usah. Mesak nih bengi nangis gitu. Sama no pura mikir ngono kuwi. Iku ngono rek ngimbaru pun Mas. Ulik sing aning ndemen asem. Ha suarane nek. Ngit, beli lo siap sama nongin yang gosdermus dong. Ki, kanggo Mas Faisal ya. Sing sampean semangat, megae terus-terusan rapopo terus nih. Sampean wong kuat, wong sabar. Mimpimu kejaran. Golek om mimpi sak dur-durmu lak mimpimu keduren. Orjo mimpimu sing bodhone tapi kualitas awakmu durno. Dene awakmu nyampe teko mimpi tersebut. Bener as nek mimpi pas tau ngono Mas. Hensor topo parna surut seperti tangam sesne Mas Gisdo siap sam. Oh ngak. Yen aku macan tenanan sambil telek nih paling aku kembang nih atlete laku soalnya mek nyawang dok ugane jemur tenanan ternyata ini elek enak ugane lap eh bilangin nggak bukan minus ngawu aku kok gosok ngene kok dadi ning mana ala dibosok lho dak kunti eh dilihat iki pukul 16.00 WIB tadi opo-opo beda dicolong nah ila enek job nebas pari numpak opo aku pian go ila ning cedek ngono enek wong sing sirik karo aku iki wis lah engko udah ngarit mlaku ae lak no. Dang, dah.
Sosokan dak. Ngono kuwi lagi badhe sosokan. Kebone ilang. Ah, bayi mau. Rodok kasep sithik ngarit iki mo. Untung kene akeh suket. Ya Allah. Wah, iya. Joko lor jungkel, jungkel rawong. Cukup aku ae, kowe ora usah ya. Mul. Wah, barang mending. Aku biyen iso. Saiki iso ora? Cek tak tokne bakatku ya. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Wah, tenono wae le. Deliane bolongan semut pake temu kowe. Tenono wae. Wah. Cari barang tibon meh wis kowe iki. Cungu kowe lho. Berarti pitune kok. Enggak salah iki ini anake sapa iki? Tak lu teh. Bapakane ora didik piye. Emang kok tapi kok arep pencak yo. Alah, gak mungkin arep pencak kok. Arep pencak ya akhlake api-api yo. Iki meh dayane tok. Tapi lah arek pencak gak ngono kuwi. Lebih abahku mbiyen lah didik yo apik kok lah. Tapi lah nganu. Ya Allah, weh, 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 ya. Wah, ya Allah. Kapok. Madeko, weh. Wah, ini melayu neh. Wah. Arek kan ndu wedi to lho. Ketemu ak. Ini lho kayak rusak ya aku nes si salah nih ketemu sopo nih apa nih Yohan bingkil ketemu aku nyeh Yohan kayak mek jagangnya rusak sambat orang berpendidikan moga ini yuk serabutan tapi masih tingkat mencintai mudik ya Allah urip pendek kok gede pengen apa pengen bayang aja waduh sambal dan woi poh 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 yo yo yo